Oh, saking anu Simoban. Wah, Simoban iki jan tekan dindi tenan. Heeh. Nyuwun tembang gubuk asmara. Oh iya. Sing kepareng nyekar iki dikersake Mbak Tatin. Oh iya, Mbak Tatin. Heeh. Yo, Tin, langsung wae. Rasa urutan saka kene-kene langsung ki kersane gubuk asmara. Yo. Pamundutan langsung tak dikasih. Tur wong ngersake lagu ya dijumbuhi karo penyanyine ya. Lah penyanyine piye to? Lah mau caping gunung kowe, kulino prihatin sing jenggleng aku. Gubuk asmara. Gubuk itu identik rumah kecil to. Rumah kecil gak dinggo asmara. Lah muka-muka sing ngunungi-ngunungi Tatin tadi. Sing hihi piye to lek? Nek bupras ya ora mungkin. Wis mungkur saka kuwi bupras saiki wis gawe madhep ngulon. Kok gak ke Mbak Tatin iki. Mbak Tatin iki bagiane. Nek Elisa ya ora mungkin bisa pucah sekolahan urung mudeng ngono-ngono kuwi nek Tatin kuwi sing lanyah ketok Isa. Maksude piye? Anu nggon gubuk. Aku kulino nang gubuk ngono apa piye? Jare wajahmu ki dandit nganggo gubuk-gubuk ngono ki, Mbak. Jare ngene, mau malah SMS aku jare rahimu iki kaya gedhe. Ngono. Kok iso? Lah nek sapa sing muni sapa? Ha, kae lho. Bajine tuwa kae. Gubuk itu identik dengan rumah kecil tapi tidak terlalu istimewa. Umpama pagere utawa temboke gedhe iki wis sewajarnya. Lho apa kleru nek gubuk iki gathukane gedhe? Tur ndure dong mesti gendeng. Terus loh. Aku maksudnya kok njuk niku kulino nang gubuk iki kulino ngopo? Lah aku jenenge ngene, kowe iki kok manuk to. Maksudnya piye dijelaske? Jenenge gubuk kuwi ngene lho, nek dalu. Piye? Aja sok negative thinking. Gubuk itu kan rumah kecil. Iya. Yeah. Lah, iso nduwe omah apik mergo saka omah cilik. Iso mulya kudu laku utama tapa broto prihatin sik. Nek ujug-ujug lahir kowe dadi anak wong sugih ora ngalami rekoso, manakala kamu jatuh kamu sulit untuk bangkit. Ning nek kulino rekoso dhisik, manakala kamu tergiur utawa griyel utawa uripmu rekoso, kowe ora bakal kaget, kamu mudah untuk bangkit menjadi pribadi yang kuat, kokoh, bakoh. Lah nek kuwi bener. Lah ya bener kuwi. Muni Tatin kulino nang gubuk iki maksude piye? Aku mau kurung kowe ya ngono iki. Apa sing kulino iki rek ya jenengan ta ketoke ngarep nganggo mantel bareng to? Lah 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 Kak. Kok apa ora? Kok tekan nganggo mantel kuwi rek modern, jaman semono iki mung anu lambaran suket tok. Dadi aku sing kulino nang gubuk lho. Dadi kowe dhisik lambaran kene no. Bagor brand. Wis nesu. Oh iya iya. Aku mah dipadake anu sindian Bagor brand wis wegah. Apa? Aku bengi nungokke streaming nongko blonyoh. Gara-gara jenengan lho aku dadi Bagor brand iki. Ora apa-apa, malah trending ora. Trending piye? Tur yo murwat cocok kok cocok. Menapa Bagor brand yo cocok. Iso. Bagor brand iki pada pakan apa gel? Tapi yes padat berisi ngene iki kok ya. Yes ngono kuwi ya. Terus lodok bolong-bolong ngono kuwi ya. Anu jenenge Bagor brand lho. Semangat Mbak Tatin, si rasah nesu. Ora, aku jane ora arep nesu ning jenengan iki sajake nek karo aku kaya kepiye ngono lho. Aku kesaing, nek rupa ora, rupa tetep ayu aku. Lah kesaing mergo apa? Kesaing piye ta? Kalae aku cek nek nyawang Tatin ki marai glegek, nek nyawang aku ora kuwi lho bedane bunga. Ora, tak bahas meneh saiki. Kok glegen mergane nyawang apa? Mudar ora kowe. Hah? Nyawang apa? Ora nyawang kowe ora glegen nggonmu dadak diperes kok. Kae. Endi ta lek sing mare glegen iki jane? Apa ta? Apa lho? Apri iki nek ditepi kaya ngono kuwi wis dadi panut. Apa dewe kok ora kabeh ndek dewe-dewe. Semangat ya Mbak Tatin. Iki wujud tresnaku karo sampean. Nek tresna kudu ngono ya. Ya kudu dielingke babakan kebajikan. Nek gubuk itu identik dengan wong sing paribasan kulino prihatin rekoso. Kuwi caping gunung kuwi ra nggambarke para tetanen, para petani bahwa Indonesia menika negara agraris, perjuangan. Iya. Ayo saiki nyanyi pamuritan gubuk asmara, rasa gampang nesu ndak cepet tuwa. Kon nyanyi nang gubuk. Jo nang gubuk ya kena. Gubuk asmara. Nek didit yo nang Lusmen lah nek pomo didit.
Kiki tekan ngendi lek? Lah kok ning gubuk kok nyanyi ya sakat. Ning ngundang ki ning lapangan ya nyanyi ning lapangan, ning ngundang ning gedung ya ning gedung. Ning ngundang ki paribasan panen raya ning sawah ya nyanyi ning gubuk ya ora apa-apa, gumantung le bayar kok njaluk telepon. Kaya Seniwati agak iki sore. Bar ora rame iki. Kaya iki, kaya gak ora Pak Seno ki agak. Kowe iki sinden bakune Pak Seno lho, du bocah wiata bakti lho. Ya ngopo lah piye to? Dadak tekon. Eh, Mbok Slimani sing manjing ajar-ajar. Ha iya. Ditanggap ning kecamatan ya kecamatan kantor bupati ya bupati, ditanggap ning sawah ra masalah seniman sejati. Ora dibingkem lambene ngene iki. Kok ndak karo si Domong kok wis di. Nyun sawu nyun sawu ya Mbak, ora teges kuku keminter. Pertanyaan jan iki pertanyaan bodoh. Lho, nek jenenge ora ngerti. Lek nyanyi dadak ning gubuk. Lah ning gubuk kok parane leleran ya kaya karemu kok dadak tekon. Agumon lho, pertanyaan itu pertanyaanmu terlalu jongkok. Mau saya ngunis saya aja, nesu-nesu siapa kok tadi saya ini nesu-nesu kowe? Gak makres lho toh, gak makres. Gebanget dan sakit ketulmu. Nemprot. Cara mana kowe ini nyontak ini? Aku kowe cara mana aki mungkin landep dengkul, ngerti lah. Lah ngapa? Ya ketul kowe, lah nyandak-nyandak. Ketul, kowe ini ketul. Ya kowe yang landep ya lorong. Saiki kowe ini tidak bisa memilih siapa yang nanggap kowe. Lah terus kan di papan kene gedung pertemuan sing berase ya matur nuwun. Ning lapangan ya alhamdulillah. Nek nanggap panen raya ning sawah ya ora apa-apa kok. Lah nyanyi gubuk, nek gubuk. Lah nek aku ora ngerti rak ya takon lho, nang gubuk kok. Tak takon kowe jenengan iki. Ngopo ora usah urusan ngene kae? Lho, kok sik kok ora urusan raku piye? Lagi aku urusane ngene iki lho. Oh iya iya iya, kono-kono. Tandangi ditane. Ampri sini. Lah gage. Wis ado padu. Tangane nyawa wong padu. Ha iya. Kang Mas, sampun mboten kirang-kirang kula bantu panjenengan lho. Bola-bali nek golek sinden iki Lenatar main kulo sik. Engko nek kira-kira lolos lagi tak jek golek dhewe to dadine kaya ngene iki. Ngisini-sini Pak Kliran panjenengan. Sauri Mbak Tati. Lah ngisini-sini ngapa? Aku gur takon lho nyanyi nang gubuk nendi nek udu ya wis udu kok ngambat dadak nesu-nesu iki ngapa? Arep nang gubuk karemu nek pas rondo karemu. Lah terus piye? Kang Mas. Apa? Wis gage tutup. Wis terus. Malah do pijetan iki lho, Jan. Pengen setira. Mbok ora kono ngi to, Pri. Aku sing mantan LCW ora kaya ngono lho. Apa ta? Apa kuwi? Alah kok tak fotoke. Akuarium sing mamerke pupu kae lho, Mbak. Kok paham to, Lek? Ya paham mung alumni. HP nak neng kene iki. Alah. Ora-ora, Lek. Ora. Anggone ora cukup. Niki men riki ora samono. Rung mari barang arep minta nesto. Kok gur nyandeng kok. Oh, suaramu. Apa-apa kira duhake iki ora itu. Ya, dibawani. Eh, iki nyanyi nang endi le nyanyi? Aku tekon. Lho, takone iki le. Tekon lho, tekon nesu. Ingkang kinurmatan Mbak Tatin. Nggih. Gandeng menika didamelaken panggung ingkang luar biasa. Anggenipun nyekar wonten pepanggungan menika. Nggih. Ngaten, sepeco. Lah yo nek ngene ngomongan ngono dirungokke kepenak arep. Sampun, makane mboten sami terang malih langsung nyanyi bawa nggih wong ayu. Nah, ora pareng nakal, ora pareng rewel. Ora sajare. Engko nek kira-kira ngelak nenen nggih. Telas sih. Bosek kok Mbak Tatin kok Mbak Tawani nenen kira ya kleru no. Ya ngene ne kaya ngono kok. Maksude kan aku sing bangsen expert-expert iki tak obahi ning kene, tak setirilke meneh mbok menoko ana yoga-yoga ngersake. Jenengan ngandut ta? Ngandut. Sapa sing lanang sapa? Ya engko tak lutre ning ketoke kono kok. Kono berarti ya doyan, Pak. Sapa? Jenengan? Aku pepet kok. Mateng. Aku entek anggorong botol kok. Mbak Nesukino kuwi lho. Lah piye? Meteng mangsasi sikile wis metu lho. Endi to? Endi sikile? Kok sikile? Plimang sasi kok sikil ya, Pri. Lah napa? Jempol. Jempol kok dawa lho. Kudu jempol. Iku susah mbokne. Usus kok cenanangan. Ayo Mbak Tatin. Ayo no, Tatin. Aja nesu nang ndak cepet tuwa. Jempol kok mulu jumbule. Napa, Pak? Ora apa-apa. Omong apa mau? Ora apa-apa, ora omong. Jempol gak ngapa? Ora, bayi kok mulu cumbune akeh. Nyingkar. Nying. Apa lho, Mbak? Ora apa.
kaya aja mbayangke jempol to. Guyu kowe nek mbayangke jempol. Ya Mbak Apri nguyu wae lho aku dadi. Yo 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 Lek yo. Nyingkar nyingkur kepang kepang bodolan rambut bu. Lah iki apa hubungane? Saiki wong golek bodolan rambut wong adol ember-ember bocore nganggo musik ngono kuwi lho campur sarinan lho yo an. Ngono kuwi mau nggih ngoten niku saiki distelke tip bodol rambut ngono kae. Ember bedah panci borot kula tumbase. Kapur barus, Bu. Lah kono dhisik ider ngonoan. Lah kuwi isih bejo. Lah napa? Nek ketanggur sing dodol obat ya batu mau pati iki batu roek. Napa? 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 Obat apa Mbak Tati? Batu roek. Batu roek. Batu roek. Batu piye, Mas? Ya. Wiwi mani nyingkar nyingkur lingsem yen ke ugi anggota Satbrimopolda DIY. Oh iya, dodo nonton bareng live streaming Dalang Sena Channel dari Bapak Bribtu Agung Nugroho. Salam untuk anggota BKO Papua yang sedang latihan. Oh iya, matur sembah nuwun. Kepareng nonton bareng no. Iya. Iku sinten? Pak Wahono. Nah, aku wedangan yang kidul panggung gak usah karepmu. Amin wedangane kok domongke to, Mbah. Iya. Absen niku karepe Mbah Wahono niku. Saking Pak Yoyo Cipayung Jakarta Timur, pandemen bucange Bulimbuk nderek Tepang. Oh nggih, nyuwun tembang Kembang Rawe sawirane nanti pas nyangik di Gubuk Kula Wonosari bulan Juni, matur suwun. Oh iya iki. Kurang oh, suwe banget. Selak lali. Ah, jelas lali iki ya pinter kok maknane. Kulon derek. Heh? Kulon derek. Derek nendi? Sing ten Wonosari niku? Ora dundang kok melu. Mangusulke pupung nembe WA. Kan ale dibutuhke le asli kok le. Ora asli ya ben. Ayo nak ditekke wong ayu. Tatin. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan. Monggo, yo. Yen liwat aku kelingan. Oh,
aku bengi iki luar biasa, Mas. Mbak Mimin totalitasnya luar biasa. Apik tenan nek joget kaya ular keket ya. Lah joget kok ger apalane ger ngopo ger. Lah kudu aku tuh ekspresi jati dirimu. Bener. Sampaikan. Eh, sik. Piye jogete Tatin piye apalane piye? Ger ngenang ngene ger. Ora ana gerakan tangan, ora ana ger. Ger ngenang ngene ger uga kaya ular keket iki ngopo? Ora, lah sing kaya ular iki jenengan lho. Ya pertama dua kali, tiga kali oke lah. Lama-lama monoton. Bahasa kamera wong nyutinge bosen. Dadi lah kowe ekspresi piye yoga-yogemen betah meleki piye cara tantangan. Kritiken, kritiken Mbak Mimin. Piye carane gawe yoga-yoga semangat, memacu adrenalinnya kanca yoga-yoga sing ngiringi. Dadi contohnya ana sing ya ngono kuwi lho. Ya coba coba. Praktekno piye? Dadi aja mung apalan. Kalau gelek contohnya ana Mbak tadi. Kendange-kendange Mas Heru ayo. Kendange tak tuh untuk gendang yuk. Men loh ada ayo Mbak Tati nek ngaku totalitas ya kudu ora kena kalah gerakan gerakan ngene ekspresi wajah juga harus menyesuaikan coba luwes ning ulatmu buket lho dadi mimik wajah joget ngono iki ben ngapa ben kanca yoga-yoga betah melek semangat. Iya, aku ingin raku. Dadine aku mbok arep ngayang-ngayang to. Lah kok monoton, mulo gayane kok aja monoton. Lah kon kepiye? Aja meneh yoga bojone nek arep monoton ya wedah yoga. Apa nek ngono kuwi nganggo geget-geget ngene-ngene bareng to? Yo nganggo. Piye cangkeme piye cangkeme coba? Kuwi. Mbak Tati kok nyoba kali lagu namanya Gubuk Asmoro menceritakan tentang keindahan cinta melalui gubuk kan cinta lagu-lagu asmoro nek lagu sedih ora mungkin lagu yang kaya ngono sedih ae to Mbak nek lagune sedih luntur apa wong kepedon terus ya luntur wentrane grantes iki Gubuk Asmoro lho emoh arek ngakon aku mbak arek ngakon ping piron gak mau oh lah bocah iki pegah tidak maju iki ya ben gak aku nek joget-joget ngono iki kan kuwi sirik kasih ngono kulinakno gak mau wis sembrana iki aku wis mbok ajari apa kae aku tak mau saiki kok joget ngene-ngene ya mumbule angel iki ah mumbule angel apa ya ben ya ampun gak mau aku tuh gak mau harus meniru orang seseorang alah wong sentul lo gak mau wong sentul aku gak mau orang lalah omong seseorang belepotan ya ben lah apa ta ciri khasku ya wis ngono kuwi rasah memel ciri semau aku mbek aku gak mau seseorang Gusti Allah. Masa enggak mau? Aku enggak mau. Aku semua gak orang mau. Seseorang punya ciri khas sendiri-sendiri kok. Aku enggak mau, Mang. Es mudeng enggak tak ngene-ngene apa? Es biasa. Aku wis lah. Aku ora menang karo. Ya dirampungke tanggung jawab lo tembok kemar. Mbak, kowe iki. Aku demok. Lah, masa guyon-guyon ya guyon. Aku ora picit. Guyon kok karo ngrayuk te opo, Hung? Lah. Iki sadar ora. Ora. Apa jenengan ngesak tel apa? Aku mbek Pak Seno. Hah? Gojek nyon sewu sok gojekan cok nyek-nyekan. Tapi hanya nyon sewu. Hanya lewat mulut. Tak jelasin. Nek gerakan dong tahu lho. Dong tahu Pak Seno karo aku. Nranyak ngono-ngono ki dong tahu. Menghargai aku banget Pak Seno. Menang, menang. Ben-ben jelaske olah TKP. Olah TKP. Olah TKP coba. Posisine ngene. Aku wis nang kene iket mau nang kene. Wis kok kene mlaku rono. Terus jenengan rene lah sing marani sapa? Posisi mau sing layuk kentangku kowe iki. Wis ngene anu kok. Ora paling Tatin ki penasaran. Ora sengaja lho Pak. Wong aku slang kene toh. Lah dheke marani lah aku arep opo? Aku sing saksi mata. Oh. Kan dadah ya. Ora lho wong. Wong kuwi nek ora sengaja ki telapak tangan ki biasa biasa plek wis aku mau nganggo ngene. Ora ya. Masa nganggo ngono temeh wong bengok. Rasamu piye, Lek? Ya piye kaya hawane ya dadi pengen mari terus an mrene. Apa jenengan gawa tela ta? Ketak era orang gawa ta? Ya ya nyetrum Lek. Heh? Nyetrum. Ya nyetrum ning anune. Mbak aku ho, Mbak.
iki ras kok aja lho iki jane sekarang. Iki jane model kesenian apa to piye aku ora mudeng kok jeneng aja bajutke langgame mana cakene mongki ras sing aja astane Mbak Tati ra aja ras sing aja lho ayo sing marani kene kok ulah marani gebuk apa ulah marani apa ulah marangi tangan nek kuwi kowe kudu ngene Mbak Mimin kula nyuwun ngapunten kalau kula mboten sengaja sampun mboten sengaja sampun ya meneng sikik to agek romong kok kena dijak Mbak Mimin nggih ngapunten nggih nek tangan kula lancang mau ndemok nggon kene iki oh mau kleru ndemok anu keris luk songo ya yes, ben impas ya dibales Ora. Iki mau ora sengaja Mbak Tati. Heeh. Ning dikulinake luwih apik mangan yo. Aku kudu wisuh iki wis ping 7. Najis muga ladoh ya kok. Wis ping 7 iki. Kaya ditilati kirek. Ayo, Nak. Cepira ya Mas. Menane. Satetan. Iye. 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 Matur nuwun Mbak Tati ngaturake gubuk asmoro. Maaf ya lek men ya. Mbak Mimin nak apri sembah nuwun. Wanjine wis jam 1 ya. Diteruske dhisik lakon saiki nak. Ya lakone lakon wigati. Aja nganti gawe gelo sing mrisak utawa sing nimbali. Ya ayo tak dereke mak. Ayo nggih. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana talen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumusup ing rasa jati Bung Tangkawuso manjing boten gubet sanggar sarunur gantung capuk nenggih lampahing Sang Bratasena gliso kang munggel kawi pagedhongane lampah wis prapta tapel wates erenging gunung Candramuka denger nganti kaya tugu Sinukarta tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga renggolah menika to warnane nenggih panenggak Pandhawa Raden Bratasena ingkang wis nampi timbalanipun ingkang Sang Guru Nadi nenggih Sang Begawan Durna kinanang lari kayugung susu ing angin nalika semanten sigra matekaji Bandung Gandawasa wungkal bener pengantep-antep wuwuh kekuwataning Sang Bratasena nalika semanten sigra ndukiri wreksa ingkang ageng-ageng sela-sela den glundungaken satemah bubrah kanan alastik brasara
Duto Pandhawa Tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Markana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Panca Bayu Adikku di Rukmakala. Apa Kakang? Gumarubuk ana lengkaing Gunung Candramuka nganti gawe sumuk. Nggonipun Kakang lawan Jadi mapan ana ing Guwa Sigrangga. Lha kok dadi bareng tak wes padake ora wujute. Prahara ingkang tiba ing Gunung Tebrasara utawa Ngalas Tebrasara. Nanging eneng menungso ingkang wani gawe geger gawe rusak Alas Tebrasara. Ladala. Sumuk nyawani nidam terbeluk. Wani gawe rusak Alas Tebrasara, wani ndukiri watu-watu sing gedhe. Kepasang Yogya katujuhe ngeno Kakang, wis pirang-pirang minggu kowe karo aku ora entuk kidang menjangan. Aja entuk kidang menjangan nagan wegul wae ora ana. Malah sendang-sendang padha asat garing mekingking bumi Tebrasara. Mula mbok menawa iki dadi utusaning dewa dadi pangane awake dhewe nggone nyambung urip ana ing Alas Tebrasara ning Gunung Candradimuka mara coba tak perpekane satriya iki latah. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo omong krunanggono magawya gelari rawang wang omong mandeg Gus mandhega dhisik leren nggonmu ngrubuhake wit sing gedhe nglundhungke watu-watu Alas Tebrasara. Aja mati tanpa aran mara gaging aku kowe sapa. Wah, ladala suarane ngoreke bumi. Ana buta loro. Wujudane meh padha. Kowe sapa mara gaging aku? Aku sing tunggu Alas Tebrasara sing ngreksa Gunung Candramuka papanku ana ing Guwa Sigrangga. Aranku Rukmuka, aku Rukmakala. Pancen aku karo adhiku kuwi meh mirip sarta akeh ingkang padha ngarani kembar nanging sejatine tuwa aku tinimbang adhiku Rukmakala. Kowe sapa, Raden Bratasena? Apa sababe mlebu tengahing alas? Goleki ingkang didhawuhake dening guruku. Lho, kowe goleki apa, Gus? Kayugung susuhe ngangen. Oh, ladala keblasuk lakumu. Selagine aku ingkang wis mataun-taun mapan ana ing alas kene durung tau ngerti ingkang winastan kayugung susuhe ngangen.
Mula Kang Sangga ku ya aja mbok bacotake. Nggon mung goleki kayu gong susuwe angin tinimbang kowe ingkang dadi panganing rukmuka lan rumakala. Yen kowe bacot goleki kang mbok upadi liwat daran kene bakal tak wenehi dalan. Nanging aku njaluk karo kowe. Gandeng wis pirang-pirang sasi aku ora mangan sarta ora ngombe, aku tinggal ana daging setampel getih setetes. Tanggune nyambung urip karo adiku Rukmakala, Raden Bratasena. Rukmuka lan Rukmakala. Yen pancen kowe darbe niat bakal mangan lawan Bratasena, aja mung daging setampel getih setetes. Nang yen bisa malah aku kage panganan. Aku wutuh iki panganan entekno karo wadimu. Lho, ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa. Yen ikhlas tumung kula bapa ngakoso ibumu Pertiwi. Aja ngatutke dosane Rukmuka lan Rukmakala dina iki kowe tak tadah kala mangsa. Nanging carane sapi jagalan dhisik Bratasena. Yes, mbok jagal aku bakal mbok mateni, aku mbok dadekke panganmu, aku manut. Wala dalah. Sugal bocah iki keparat. Ora ngerti kadigdayane ning Rukmuka lan Rukmakala. Kakang minggir saute lak cokote gulune. Mocos getihe tak sesep. Menggo daginge didum wong loro. Ayo aja nganti kesuwen Yai Rukmakala.
kena disangga entek. Raden Bratasena ora kok dadi kekuatane ngedap-edapi kaya ngono. Wah. Piye Kakang? Ming arep mangane kok kangelan. Monggo iki wis pirang-pirang sasi ora mangan daging kidang menjangan. Rukmakala, apa Kakang Rukmaka? Satria iki ora kena disangga entek. Nyatane ijen-ijen kowe karo aku ora menang. Becike piye kerubut loro. Kerubut loro piye kowe saka mburi aku saka ngarep. Sapa sing iso nglimpe pateni, Bro? Ah, pateni Broto Sena. Sena licik kowe ngrubut karo aku saka ngarep saka mburi. Apa mbok anggap aku wedi? Apa mbok anggap aku kalah? Piye Kang? Angel meng arep mangan kok enak nek genduren ya Di. Wah ayo. Wah lah panjen satriyane Digdaya. Aja nganti kendu tekan semene. Mumpung wonge madhep rene. Cokoten cengele. Nggon pas otot men kemrocos getihe. Engko ra kentekan tenaga mati wonge. Wonge madhep rene wae. Hooh. Yakin? Iya. Cokoten saka kono. Mati dening aku. Wah, lakon ya. Kau. Piye di didupak cangkemku. Saiki wonge madhep rene, Kang. Apa iya? Saiki wonge madhep rene, saka mburi, Kang. Asik lho. Cokoten sekomburi gendang cokol. Wah cokote nggon pas otot mendang tekaning pati. Piye Kang wis kedupak sik gendhe kowe mumpung wonge madhep rene. Piye, urung tak cokot wis mengo. Lagi are tak sikat saka mburi. Wis mengo mumpung wonge madhep rene, Kang. Cokoten, Kang. Cokoten aja ning. Ngopo? Wis bali rono. Wis. Mumpung wonge madhep rono. Cokoten. Cokoten mumpung wonge madhep rono. Wah asem iki. Ngapusi kowe. Aku ora omong mumpung wonge madhep rono to. Buta budhek kowe. Krubut loro wae, krubut loro wae mati tre. Oh.
Ciloko iki. Ciloko piye wis genah mati awake dhewe. Wis candhak tangan loro. Kowe kiwa aku tengen bocah iki tek rosane. Buta semene gedene kok dicandhak nganggo tangan siji. Oh, adalah. Piye Rukmakala wis pasrah wae. Ketok iki skeneran skenario ne didu kumbo sing didu ndasmu ndasku mati bareng apa iya iya dek emben ning Boyolali ya ngene iki kok wala kowe iki malah mbadarke ora mbadarke pancen alur critane kaya ngono ngono. Sirae yakso kali sang Rukmuka Rukmakala nalika semanten gletak mungguing dadah tutuk ngorok kaya kawah sirna margolayu ilang sipating Rukmuka Rukmakala sinaputing pedhut dadak pangejawan taing Wang Pikulun Surapati ya sang Wang Pikulun Bathara Indra miwah sang Wang Pikulun Prabancana kagyat kadraka sang sang Bratasena wau. Ridinoning pasewakan